Soalnya lagi tenar janda bolong ini nane. Aku nek ngarani gak janda bolong. Lah napa? Aku nek ngarani sundel bolong. Audio Jungle. Dolan bu. Harus manis sekali kemang. Oh mampir kalau gini. Kloris, anu apa? Kembang kue toko alas bien, anu. Iki kiki ceritane kok alas randu belatung. Kembang kok alas randu belatung penuh misteri, mas tahu? Kecambonmu kono lo. Kok alas sampai adem mentah bu. Ceritane piye sampean tekan kono? Wah iki ceritane muter-muter. Iki ceritane iki kembang. Jika kau tengah alas, anak koncoku ris ceritane. Wow. Ceritane koncoku bar kau alas mbak enek kembang nenganu api no. Ditono foto ne tak zoom. Duh, iku monstera sing luaran. Iki monstera. Perjuangan ibu Ejian lah. Karena gula kembang ini sampai teko alas randu blatung. Iso blatran teko randu blatung. Tak dono, iku video ni je enek. Ambek mbak-mbake loro iku je enek. Kok tak ngamane ris. Oh, buke gak gelem mampir to teng kene kula. Aku biyen rong kenal kowe. Orang kenal Aris maneh padahal. Iki wis berapa bulan yo? Iki bayanganku tuh monstera sing ratusan juta. Ternyata iki monstera ekor naga. Yo jek aku sanewu jarene yo. Ekor naga, Bro. Ekor naga. Sesuk tak jak ning alase lho. Kok nek mulai ning ngono mulai. Jurusan iku lho, Randu Blatung Bloro, Ris. Walah, berarti daerah koyo sing ngono kuwi lho, Bu, Semanggi ta daerah kono. Ora ngerti, pokoknya wes ayo jujur aku. Emang iku alas terus iku mbiyen tau ditekani Bapak Jokowi pas panen jagung daerah kono kuwi. Kan aku langsung mantep ae bunda kancaku gelem padha main randu kancaku. Lah iki penuh misteri Ris. Misterine ning pripun? Kancaku iki nganu. Ini temanku itu sakit pulang dari sana sakit. Yang bahasa Indonesia atau bahasa Jawa? Bahasa Jawa ya, Bu. Soalnya Jawa, ini ya. Sahabat manisnya sahabat ibu ya, mesti aku ngerti. Wong akeh wong Jawa kabeh, heeh. Itu pulang saka iki iki jiko sak gerombol. Kok videone tak sertakan. Oh, disertakan. Sertakan videone. Jek tak simpen ning komputer iku videone. Mulai 3 dina wetenge lara. Perkara kembang. Perjuangan ini jadi mau jimuk kembang sampai di rewangan tak loro weteng lho bayang ini sajane loro wetengnya gak merkong jimuk kembang. Oh gak jimuk kembang, tak kira merkong jimuk kembang. Ceritanya ini telung dina loro weteng wonge terusan diobatno diperiksano ramari ris terusan dipijetno terus ditekoi dipijetno sing mijet iki wong tuwek. Wong tuwek yo mbah rada iso piye lah. Rada wong pinter to Bu. Yo mergo sing ora wong goblok. Sing ora goblok. Wong pinter kuwi diarani wong pinter sing ora mergo wong goblok. Dadi diarani wong pinter. Lah yo Ibu, terus ditekoki ke mak bar kandhi, Nduk. Bar kandhi iki wingi-wingi terus ngomong cerita nek apa? Jimuk kembang. Bar jikok kembang, Mbah, kok alas. Ya. Jelere. Kowe iki lho anak sing ngetutke. Bal. Lah yo mesti tarik. Yo mal mati aku. Dadi jare Mbah tuwek jempor, jenggote semene ngono. Babar wis aku lek kok kene iki ora kembang iki ditono apa ora? Ada. Iki wis nganu aku mergo om lebu kan wis bismillah kan rada alase kan jubur rada peteng ris. Walah paling ora salam sih paling kowe. Aku salam kok salam. Sing wonge ketane. Ini ceritane kleru salame aku mlebu kon jowo iki ya rada zep koyo piye ngono ta Ris. Terus aku bismillahirrahmanirrahim terus maca al-Fatihah. Aku gak sambat mbah-mbah ngono aku kan. Wah. Gak seneng nek muni mbah-mbah yo. Muni ya Allah, aku niat jiko kembang iki bukan untuk merusak. Aku ora tak openi tak kembangno tak openi gak tak rusak. Aku terus maca al-Fatihah ngono Ris. Dan terus sing kocok iki gak Amit Mbah, Amit Mbah. Lah yo mlok kuwi Amit Mbah, Amit Mbah mati to di kotono. Mbah, Amit Mbah putune arep jiko kembang. Mbah yo ngetokna wong trimo di Amit Mbah kok. Nek aku iki terus aku nek tempat-tempat sing koyo rodok
piye ngono aku gak mau nyeluk mbah-mbah ki mau mesti yo sepurane ya Allah aku lewat niatku wis ning alamku dhewe ngono to mau tapi aku yo nak golek iwak ning rusung-rusung ning sore pring-pringen aku yo mbah-mbah mbah-mbah fotorum golek iwak mbah sing iki fotone ngono sing ayo bentungane entuk gedhi yo ngantek dilapi lho bayang no. Wong lanang nak duwe ngon-ngon manuk diopeni, dipitik, diadusi, nak wong wedok kembang di kembang yo. Dilapi. Iki jenenge yo pecinta bunga. Pecinta bunga. Soale iki suwi gak tak urusi dudukan lho donan. Kembang ibuke lho dudu akeh kembang ibu asok kadene. Tapi sayange gak duwe lahan. Oh. Lahane siti, delok iki wis mepet ngene tanggoku iki. Tapi iki lah sampeyan wis ketok api yo Bu sampeyan tapi dimanfaatno. Ketek-ketek kembang ibu sik akeh men iki tentu tuku apa ngaruh kuwi. Iki sebagian tuku, sebagian yo ijolan mek kanca-kanca, sebagian kuwi. Yo dikeki. Berarti buke ngene iki ra yo apal jenenge bunga-bunga sak mene kae. Soale apal soale ora. Iki sing wingi tak gawe video kae iki episia. Iki episia Riz, episia. Iki episia jenise beda-beda yo. Episia. Jenise beda-beda. Aris ku jenenge yo beda-beda ane Aris emaknya. Aris emaknya aku contone. Aris Aris manise ambe Ari DJ. Ari DJ. Wah, Bu aja bedek aku iki nebak iki bedek iki jenenge janda bolong kuwi to. Pinter ngono to. Soale lah ketenar janda bolong menane. Aku nek ngarani gak janda bolong. Lah napa? Aku nek ngarani sundel bolong. Aja kasar kok. Dadi sundel bolong ae ngono ya. Aja jan bolong. Nah sundel bolong aku wedi soale aku jeren wae emake ae aku wedi anggere tengah wengi pe ning kamar mandi. Aku pas waktu subuh, pas subuh leren buka lawang ta Bu. Bi aku celere ne. Piye ngene apa ngene apa. Paket cingung. Iya. Aja Bu aku mesti soalnya jare mae pinggir omahe kan enek kuburane jaman biyen. Alah wis saiki wis padang wis rene apa-apa. Iki kembangnya Bu ya apik lho. Ini bunga kupu-kupu. Oh, bunga kupu-kupu. Heeh. Tunggale tak gantung kae ning kono. Tapi kok ning mainan mobil iki ya. Al iya. Kok gone basa. Iya, gone basa yo. Dina sebab tekono aku. Iki. Cocor bebek tapi beda-beda. Oh, jenenge cocor bebek. Cocor bebek tapi beda-beda. Tapi kok dripping-dripping eten nggih, Bu? Enek sing varigata, sing wis tak dono. Varigata. Sing iki cocor bebek varigata. Sing iki cocor bebek dreber-dreber jaremu mawon. Iki lagi koyo iku lho kok kembange wit pohong iki model iki. Gajah wis. Iya. Gajah di bahaya Bu. Walaiki sing menane sampean tandur iku ta Bu. Ah, iki lidah mertua jahat men lho lidah mertua di dewa-dewa lidah mertua. Lidah pe lambene umur to biasane kan ngene-ngene. Enggak semua ya Bu e yo. Iki begonia ris. Entuk 15.000. Begonia. Begonia. Ngertiku mobil bego Ibu. Bego. Gue ngerok kowe. Eh, ngerok seneng aneh harus emaknya. Nah, iki nggak nulis. Apa sirih gading? Iki jenis sirih gading. Sing tinggu kadang tinggu tombol nih gue. Oh, aku lak suruh gue nih uang pakai kembang gue lara untuk. Gue nginang gue. Oh, lak ngira tuh galek. Berarti gitu. Nah, iki sing hiasan orang kreatif pangan. Oh, sing hiasan. Iki orang kreatif pangan bro. Iki sirih gading nih, mon. Iki sirih gading. Arigatang. Arigatang. Suarane wae koyo wong-wong Jepang ngono. Arigatang, arigatang. Arigatang. Wajar wong lanang gak ngerti jeneng-jeneng bungae wajar. Lha peneh yo. Nek iki aglone mah. Iki aglone maris iki ris. Wah, iki. Nek iki aku beli iki. Nek ngene iki wong dijaluki yo ora entuk. Soale beli. Iki yo nek aku melungker-melungker. Biasane jebabak iki ya melungker-melungker bentuk opo? Iki anu iki kaktus ris kuwi. Kaktus tapi modele piye, Bu? Niki kok enak-enak aneh Bu nang kembangi. Aneh godhonge. Iki ya cocor bebek ris jenise beda neng, Bu. Cocor bebek tapi ndak enak melenting-melenting. Nah, iki kok nek dhuwur didelok nang lemah sa dadi ngene. Tapi aku ning kene ora ngerti kembang sing mekro, Bu. Mawar, aku padahal seneng mawar. Mawarnya ora kembang, iki jenenge bunga tidak berbunga. Iya, tapi kok larang-larang ya, Bu.
Ini jenenge Lee Kuan Yu. Iki jarane bunga tokek, tokek poboyo iki. Iya, lere-lere kok tokek soalnya. Iki jenenge bunga tokek. Tokek belang, kaya artis. Oh, itu dia tokek belang. Oke, nah wis iki mah. Iki rambut kok kripik lho ora? Ora. Tak kira wig iki nanti ge wig kan. Iki bunga kriboris wis gondrong wayahe motong iki. Astaga, jenenge yo jenenge kembang kripo. Bunga kripo. Tapi ini HP nak diluwi. Nah, ini pas di foto ganti seramu. Tapi ternyata ayo. Ya. Bisa deh. Kuali oke iki. Terus koyo naga iki yo. Jian tenan. Macam-macam kembangnya gue wagi sampai bingung aku sih. Kayak ada sekedarnya. Paling aku sedino kon ngapal iki lho mbok iso mbok ora mbok sapal burung. Miana yo salah sebut Miana ora mi ayam panganan poso-poso iling poso-poso iki yo Miana iki tapi Miana kan macam-macam yo Bu iki jenis Miana kabeh iki oh lha dari temblong-temblong iki godhong iki iki lho Gusti Allah iki yo nek gawe wenorno macam iki satu jenis Miana tapi jenenge beda-beda wah gawe menungsa yo Iki aku pengen nanti iki somben kaya nek wis ngene jatuh nanti nggo spot foto-foto api iki. Ditunggu berapa bulan ya? Kan kan wis pirang bulan iki. Biyen nek kalah wis cuma sak gedhong tok ngono iku. Wah, sak gedhong tak tandur. Iki somben nek nggo spot foto ning kene Bu Aso kadene jeneng ngene pokoke. Ya sana wis struk ngono. Gurune pemean Prapi. Iki aku roh koyo ning edupak ngono iki Bu ya sing mengisor nonton iku nggih. Nek wacu malah wis dibentuk set. Sampeyan ayo suatu saat nglaji malah sapi. Oke, pokoke nanti-nanti pokoke dicek blakran pokoke harus manis e. Tekan Jo iki wis blakrak. Alhamdulillah aku semenjak kenal Mae, maknya official Bu, aku kenal Bu, sok kenal ayo Aldi ngene iki. Aldi tukang syutinge ya Allah. Aldi nomor 1 Aldi. Ini ku nopo? Apa? Ini sekam. Ini sekam bakar. Aku ada sekam bakar, Ris. Walah, tak kena ayam bakar, Bu. Aku ini kosong rungun lagi. Nanti kok kaki selimpangan bakaran-bakaran. Ya enak, Ibu. Aku lah. Sama promo sisan timbang Aris, Teko. Aku jual sekam bakar media tanam. Sing pengen nandur kembang ben subur. Ini campur media tanam tanah, campur sekam bakar, campur kompos. Komposnya ada di RT ku, nek sekam bakarnya ngambil di rumahku. 3.000. Loh, murah ibu ya, satu buah. Murah, apa yang bakar? Masa bakar sama ini telung ewa lo tuh, wah bro nyapo. Gede, aduh. Ya itu kok bakar dari awu sih, Tan. Kalau sama ini yang tuku mau 3.000 rupiah. 3.000 rupiah. Aso kade nih. Ojo pangan lho, Riz. Gak, ibu ngeruh. Tak kira kan, kan urung ngerti, tak kira ayam bakar. Buat sahabat manis yang ada di luar negeri Indonesia dan di alam gaib, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe channel Asoka Deni. Makasih ya nanti sing fan-fane Aris manis melo aku ra popo. Ya, pokoke duluran. Tak sing subscribe tambah rezekine, tambah sehat, tambah berlimpah ruah. Nggih. Nambah seduluran sing penting ku ama nambah seduluran ya Riz. Awakmu jek kenal maknya seduluran akeh to. Walah kuatah, aku alhamdulillah juga di ingat para fan-fan Mae juga, dikenal para member Mae juga. Iki tenang no, selalu ceria. Ceria tapi naneng kadang naneng kamera tapi aslinya ini kadang sedih loh Bu. Oh, itu nggak perlu diperlihatkan ke orang-orang. Aku kuwi. Delok lek. Selalu ceria. Aku aslinya ki rapati iso ngomong tapi nek ambil Aris terus cecet cuwet.
berarti aku sing tukang menularkan ya, brand aku ngene iki. Aku sebenarnya iki gak pati soal ngomong terus terang nek ngaruh kamera kaca roti aku. Tapi goro-goro Aris, ayo Bu, ayo. Oke, okay, yo, yo ngene iki putaramu yo, Cok. Kaget yo putar Aris manis sing ngene cerewet. Anak lanange maknya, anak keduane maknya wis saiki dadi anakku juga. Alhamdulillah cek itu dakonan itu. Duwe mak lo emak telu apa telu nggih kula nggih badhe teng cepu bu jadi mau ak mampir iki jadi aku pe nukoke tripod mae. Oh iya makasih aku wis diampiri Aris anggrene opo-opo mesti Aris ngedoi aku ini kene-kene alhamdulillah dadi wis muga-muga sukses ya Aris. Iya amin bu nggih sukses semangat terus kuwi juga. Wis cukup sekian dulu ya. Terima kasih, jangan lupa subscribe, like, dan komen. Dadah. Dadah.